Kembali lagi di channel Rama Property. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarif ini rumah modern. Ukurannya 5,5 kali 17. Harganya 420 juta. Nang beri yo, Mayo. Nah, saya langsung ya, tarif nang omah yo. Nah, sebelah kanan kini iki ono pagar taneme. Ambek ono motif kok ngene iki lho. Ono merak bercintang ini loro. Nah, nang kene iki ambek ono lampu nih, kene bengi, cara ngono apik tambahan yo. Nah, saiki langsung lanjut prene. Nah, sebelah kiri kene iki nggone arah karpote wis keramikan ngene, ambek ono watu ning ngene yo. Diurung-urung ngene, elemen yo. Lah, iki Pajero Innova wis auto mlebu bleng yo. Iki langsung nang kene, nang fasad depane. Lah, iki ono batu alame. Kiwa tengene ono lampune moncot iso ndukur ngene yo. Nah, sebelah kanan kene iki ono krane. Ready, cari nguntir tok yo. Nah, nang kene iki ono cecepan gawe sanyu. Nah, ready cecepane. Engko sanyune dipasang nang kene. Nah, saiki langsung lanjut mlebu brene. Bob, saya masih kusen rek, aluminium, rak bater das. Pintune sik durung di finishing. Engko nek pintu mbak cocok kuwatir, engko di finishing yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu brene. Iki nang gone area ruang tamune. Don lampune, wapi, modele kok kristal. Wis drop selingan sisan. Nah, nang kene iki ono kaca sisan, ono loro. Sijine kaca mati, sijine kaca urip. Cara ngono, ben siji katutup, ben sigene mlebu metu ben lancar. Yo tengene temboke gak polosan, iso ono molding ngene. Engko pen tambahi variasi dhewe utawa engko wis pen atur dhewe. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur pertamae. Nah, iki ono jendelae ready. Sing langsung menghadap nang area karpot iso juga tutup ben oksigen metu ben lancar. Ndukure kamare ono drop selingan kok ngene tondo papi yo. Sing pasti ono cecepan AC, tapi engko AC ne ben go dhewe yo. Ha, saiki langsung lurus mrene. Iki nang gone area ruang tengah do duwowo kok ngene. Ndukure lampune drop selingan sisan lho. Cara ngono iki digawe acara keluarga tahlilan wis ready yo. Wis engko pen atur dhewe. Nah, saiki langsung lanjut menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar tidur kedua kurang lebih podo sampai kamar tidur pertama ono drop ceiling ngene. Sing pasti cecepan AC ready nang ndukur yo. Ha, saiki langsung lanjut mrene. Menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur ketiga. Drop ceiling sisan ngene. Ha, wow yo. Nah, saiki langsung lurus menggo sebelah kiri yo. Saiki menggo sebelah kan kene sik. Nah, iki nang gone area kamar mandine, Jon. Kiyo tengene wis full keramikan. WC-ne nggih duduk secret ready, shower ready, penyedote ready, iki ready yo. Cara ngono nek pen BAB utawa apa gak kira mulek nang jero, langsung disedot nang ndukur yo. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone area dapure. Nah, duwowo kok ngene gede sampe wis keramikan gini ben cek gampang diberseni yo. Nah, iki wis level ready kena galalu ngene. Tapi pek nang Mbak ojo koyo ngene. Pen kono ngene yo ben gak muncrat. Ono saringane sisan ready nang kene iki lho. Iki nggone wadah sabun ready. Nah, saiki langsung brene menggo nang sebelah kiri kene iki yo. Nah, iki nang gone tempat area laundry room atau area cuci jemur nang kene. Cecepane ready. Krane ready, ndukure kok ditutup, ojo kuwatir. Nah, saiki langsung ya tak ceritani nang kene. Nang ruangan tengah kene yo. Nah, iki mangko omane regane 420 juta. Ukurane 5,5 kali 17 lah. Untuk lokasi bandene wis, precamat neamat gampang yo. Wis mune gak sesuai. Blenger pen kok. Pantulan Mas, ndukure drop selingan.